Takon, takon apa? Balak apa, Mbak? Lampun sanjang. Kawit pertama wau. Golak niku didamel kalian jiwa sing bergejolak. Amun prangas-prangas, nggih? Serius niki. Pergolakan. Sejak kapan ana pergolakan kowe, Mbak? Kira-kira Titanic tenggelam, kulo sampun sanjang bola-balik. Golak niku didamel setelah Titanic tenggelam. Tujuannya apa jane Titanic tenggelam? Nggo ngempani kowe.